kaya apa jenenge? Kaya ojo-ojo kaya iya ngono lho lho. Cek engke enggen ngono kok. Kasarana kuru-kuru. Bisa ki suwe ne. Bisa suwe ne yo. Ini ki mangane apa pas. Ndi yo. Ki telu iso. Kalu papat. Limo. Apa tak iyo limo. Limo. Tak iku limo. Ka to tak tak. Ono ya. Iya, Mbak. Lihat teman-teman, ini anak akar banget. Ini di anu pak, kayak timon nih sampai ngejar banyu nih lagi. Ini ya cepat aja nih bro. Ini tuh. Mantap.